Pati iki menika Singopraja Kadya Pacet bawane lho. Pasewakan wonten ing Kadipaten Pati. Boten kadosa para danyang, para putri-putri wonten ing Pati kadya pitik kepidak bawani lho.
aku nenek ade pasewakan Pramila Kakang Singo Praga Kakang kula pasewakan mesti kanggo tepo tuladhane kabeh para nonoman ana ing Kabupaten Pati Gunmu Marak Sebo marang ingsun Kakang Singo Praga Amin berkah pangestu Kanjeng Adipati Suwun kula ing paduka tansah pirarengan muncul hanya mung sebakti untuk dumateng Kakang Singo Praga tansah gunmu sowan ana ing Kabupaten Pati ngaturake bekti marang ingsun ora lumura pangestuku marang sliramu pamanjenengan singgih uga dados jibat dumateng kula sumrambasta warga wonten Tlatah Pati kula kepenakan dulu Pak Singo Praga Nggih
iki mau berbeda. Sok-sok wae ning pati berbeda ning pati ben dadi senenge atiku ngono wae. Sing dawuh Penak nonggo ora titik pakaryanmu nggonmu megawe ana ing kene ana ing kepatian kene piye pawartamu Bekatan Gusti Adipati awet warga kula menika warga dusun sedoso warni-warni sifat lan watekipun beda nggih pramila kula sepados sabar lan saged nrateni setunggalipun supados wonten ing dusun sedasa mliginipun saged pinaringan katentreman lan karahayan. Nggih, awit sapunika dusun sedasa tasih badhe miwiti pembangunan masjid. sehat iki bangunan masjid atur ning kene sapa ngerti aku iso bantu apa meneh sabiyato ana ing masjid imam aku sing iso bantu Nggih. Pramila menika mugi kepada warga sedasa saged ikhlasaken sedhik hartanipun supados nikmataken wonten masjid adamel pembangunan masjid. ora aku tak takon masjid apa to Nek boten klentu masjid Baitul Mutakin. Baitul Mutakin tadi ana ing masjid Baitul Mutakin ku mau sing sab perloke sabiyantu sapa ku mau para masyarakat kawula ana ing pati kene iso sabiyantu ana ing masjid mau raketan aja dibelok aku lho Yes, raoso boten dereng mampu wonten ing atoning tenaga lan pikiran. Aja kaya kae, aja kaya gaul. Iso ngomong biantu ora ngoceh yo gedhe. Ning boten mekaten. Serasa popo gaul menika piatune kados menika kula remen awit piatune manut. Aduh, penak jatuh. Nggih, rukun kalih tangga kanan kirinipun. Nggih gotong royong nggih maju. Oh, Gusti Adipati wis ora apa-apa. Kula kepenak anggon mulunggo. Nggih, senopati prajurit ana ing Majapahit mesine kowe kabeh nyengkuyung apa sing dadi gawene yo kuwi mau kok patih ana ing pati esuk ake dawuh yo penak kok nunggu nggih Gusti aku tak bukan marang anakmu iki gak anakmu lagi ana ing pati kene lho Iji, wong wonten dawuh kapindhan. wong tuamu lho apa mau sabat orang ibadah ana dusun wolu mesine yo kowe yo iso nyengkuyung iso nyengkuyung sapa wae wong wadon ngene iki golek jajan apa pun gawe ning masjid Sudah kok ngaten. mula gonmu sowan ning pati kene aku yo ngerti gonmu lah swara gonmu sinau swara ku mau yo sak anak-anakmu iki mau wis ning bumi coba kabisananmu diketokke apa nek kadipaten mati kene Oh ngaten. Jadi pun wiwiti kalian dandang. ya ora apa-apa ora apa-apa Ayo deh. apa data tapangku dhisik bisa Bisa. ora Bisa. Maka ndak jenengan
nggih